Upacara penganten adat Jawa iku salah sijining upacara sakral adat Jawa sing duweni rerangkean upacara lan tata cara sing pakem. Upacara penganten iki nglambangake pertemuan antarane penganten kakung lan penganten putri ing kahanan sing khusus. Lan dilambangake dadi pasangan raja lan ratu. Urutan acara mantu adat Jawa iki kabagi dadi 3 perangan, yaiku sadurunge ijab, wektu ijab, lan sakwise ijab. Dene urutan mantu adat Jawa sakwise ijab iku dijenengi panggih. Rantaman acara panggih yaiku ana balangan gantal. Gantal yaiku padha wae suruh kang wis dijiret nganggo lawe. Duweni makna jejodohan kang wis kaiket tali suci, muga langgeng lan lestari. Dilajengaken ana wiji dadi. Sakwise penganten kakung ngidek ndok pitik, banjur diwijiki samparane dening penganten putri nganggo toya suci mawa kembang setaman kang nglambangake penganten kakung duweni tanggung jawab marang keluarga lan penganten putri kudu bekti marang kakunge. Banjur ana sinduran. Bapake penganten putri nuntun penganten sakloron lan ibune nyamperake sindur ing pundhake penganten sakloron kang duweni makna menawa wong tuwa tansah nuntun ing kautaman utawi kabecikan. Menawa wis tekan sasana rinengga utawa pelaminan, jenengane wis dudu panggih meneh, ananging dijenengi krobongan. Rantaman acara krobongan yaiku ana bobot timbang. Ing kene wong tuane penganten putri mangku penganten sakloron. Maknane menawa wong tuwa ora mbedakake antarane anak mantu lan anake dhewe. Banjur dilanjutake acara kacar kucur, nglambangake penganten kakung tanggung jawab. Sandang pangan tumuli kaparingaken menyang garwane. Wujude wos kuning lan wohing palawija. Sabanjure iku diterusake dhahar kalimah. Ing kene penganten dulang-dulangan kang duweni makna urip bebarengan kanthi bungah lan susah. Banjur ana sungkeman. Penganten sakloron sungkeman marang wong tuwa. Maknane yaiku anak kudu bekti marang wong tuwa.